Hak mojo konangan dene saribet kumandangi sholawat Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
sawiji mijil putri sajuga miyos priya lamun tawa manunggal cipta rasa lan karsane yekti dadi jatuh kramane ana titahing jawata ingkang asiwat jalu kelawan pawestrining nggih Rekyan Ayu Erna Kurniawati kelawan ingkang garwa Rekyan Bagus Andi Prasetyo harsohan nambut sing sutresna silaning krami wong bagus kelawan wong ayu nalika samana arsa sungkem pun bapa dalasan Kanjeng Ibu Nuwun sewu. sumung bengi Tasih dianu mawon. Ya mriki mawon. sahanda pepodo Mriki. Kanjeng Rama dalasan Kanjeng tansah paring guru kaya ingkang garwa Sayyidina Muhammadin salatan taslimiyah ayat arba'at wa taslimiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.